cita jroning neta sikra yen sira sangkato buta sapa iki pringkondane wah mungso ya kentongan wah iki mungso ya nek kowe ora mangsuli uluk-uluk ngono genah nek kowe mungso goblok ora ngerti kode sakit spontanitas Sigra ngeningaken cipta sang Gatotkaca. Mulat kathahing para prajurit jaksa sami sakala sang Gatotkaca inget kalamun pinaringan kasekten ingkang aran Aji Narantaka. Peparingane ora ingkang yang sawargi Sang Resi Seta.
Ini wis kawantek iki. Gatotkaca dadi 1000. Mencorok. Hei! Hei! Wah! Hei! Hei! Parah! Hei! Wah! Hei! Hei! Wah! Toblas. Wah, kok hebat. Buta ngawangga, tumpes tapis tanpa tabet. Ya, ora nyepno ngati. Si sabar Prabu Karo nanging jero entek kesabaranku. Pusakaku Nraja Bala iso ngrampungi karo kowe.
kula nggih. Wonten dawuh nggih. Kula teng mriki lho. Tenge ra ilo-ilo. Rek kula ical. Jan. Pesudi nggih. Paman. Gawok ra sing menawa. Nuwun sanget. Pak perkawis. Gathek kota saben kula pejahi. Kan pun pejah. Malih. Kula pejahi dumugi malih. Moko pusaka Traja Bala niku mboten saged telas. Wadene dinten menika telas. Cobi. Kula aturi menggalih, Bapak. Kula kedah kados pundi? Ya, Mas. Moko pusaka ngamuka kados gan. Kuntawijaya Danu menawi mboten saged ngrampungi damel. Pindah kados menapa wirang kula ngersanipun Prabu Duryudana. Pripun paman semuni? Nggih, ngaten nggih. Saged kula. Gathek kaca. Gathek kaca ingkang saestu kok dadanipun murup. Sabab ngagem potan kanta kusuma paringaning dewa. Gathek kaca ingkang kathah menika kala wau. Namun gathek kaca menika boten saestu. Menika saking kemayan. Saking kemayan inggih kasten. Menika naminipun Aji Narantaka. Sampun kondhang ala kadang pindha. Nek sampun kawatek gathek kaca tadi. Sewu pasar bingungaken sah. Pusaka kenang ingkang pungkasan menika sampun dipun peptasaken yen menawi dereng wonten gathek kaca ingkang rup dadanipun. Kok pinten nggih Pak inggih. Mengaten nggih menanipun paman kula aturi tumut ngawat-awati. Periksa ngawasi ngaten lho Pak. Kula niku kathah. Pun boten kertas napa-napa. Antara niku kalih arta. Oh, sing wong tuwa ora kenal. Nggih sampun. Najan kula wonten wingking, mangke kula aturi priksa nggih. Kula jamin utawi kula matur inggih paman. Saestu lho paman inggih jamun patos.
gedhe niku dagu nggih Paman lagi. Enteni niki ngoten niku. Nggih padune nggih karo leren. Ya aku disenggaki sak sekecane mawon. Kula menika dawuh sak sekecane kok. Ngaten nggih Paman inggih. Nggih, saking ketepian ta menika celoro-celoro. Lah, atos-atos iki. Menika lho nggih. Atos-atos. Wonten dawuh. Menika mau dereng kula lepasaken. Nek kadang pucet saking gedhewanipun. Lah sampun nggih. Sampun pun pasrahaken kemawon. Kayang adile kudrat katen kemawon. Kadang to. Saya alon. Lepasé Wijaya Danuka saking Injile Sang Gatotkaca. Dene ora ngambandhir Gantara Kasan. Sang Gatotkaca umpetan wonten ing Megamalan. Dadah bebayane iki, bahaya iki. Ora urung iki bakal gawe kapitunane anakku si Gatotkaca. Wis, iki nek tak deleke bakal drawasi. Anakku Gen, Gatut aku pamanmu kala Bendana ya Gatut. Kowe aja sumelang, kowe aja kuwatir. Aku kangen karo kowe, Tut. Aku kepengin ketemu karo aku pakmu cilik kala Bendana. Wis kowe aja sumelang, aja kuwatir. Aku wis ngerti lelakon kang wis kawuri. Tut. Gatotkaca, aku pamanmu kala Bendana ya, Tut. Kowe nang endi, Tut? Kowe ngetuk omrene ya, Ger. Gatut. Kacarita dumeling suarane kang paman kala Bendana dipun pidhangetaken paman Sang Gatotkaca. Wis kraos jroning penggalih Sang Gatotkaca kalamunta ingkang paman kala Bendana nedya mapak kondurira Sang Gatotkaca mring luka baka. Tatampi ge hararira Sang Gatotkaca. Sigra medal saking sesingidhan, celorot saking Dirgantara, ing cipta nedya ngrangkul. Ing cipta nedya ngrangkul kawan ingkang paman kala Bendana. Nanging rikala semana curiga manjing parangka. Kuntawijaya dalu ngupadosi kawan warangkane nenggih rikala semana ingkang mapan wonten usri sanjapan tetuka ngrangkul Sang Kala Bendana amarengi Wijaya Dalu manjing marang usri Sang Gatotkaca.
Katut, ger Katut, aku pamanmu. Kala bendana ya, Tut. Katutku paman, pepundhenku paman. Aku mongso seneng bisa sajagok karo kowe, Tut. Aku mongso bombong negara Pringgondani bareng kowe sing nyekel pakuasane negara Pringgondani dadi ayem tentrem sayuk sayek saeka praya. Para kawula padha rukun jalaran Ratune Jena bagus wicaksana. Aku rumangsa gembira rasane ngatiku, Tut. Tak yo ngono to, Tut. Yen Katut. Katut kanca. Katut. Katut kanca. Katut. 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 Katut, layak kowe tak jak omong ora mangsuli. Jebul kowe tak. Oh, Katut, mongko wis ora kurang. Wijaya Danu wis tak gondeli. Aku wis ngerti. Lelakon jenenge kok kowe lahir. Nanging pancen kodrating Gusti Papestan kudu ngono. Tut. Wajan duweni panyokra bawa yen aku sing jalari kowe gugur. Ora ya le ora. Pamuji lek ora duweni rasa tekan semono. Ya mung mbok menawa kodrate aku karo kowe kudu munggah nang luka-luka bareng nggih, Tut. Ya. Gila iki ngene ya, Ken. Aku ya ora trima. Perkara kowe gugur jalaran saka Prabu Karna. Tak golekake bela. Tak golekake bela. Konarpamu bakal sawatake. Nek perlu kowe mlebu ana Prabu Karna, sak kreta-kretane karben modhial pisan. Oh.
aku mati Gatot.